Sopo iki telepon? Halo, Bos. Waduh, metik wis payu Bos. Lah mbok grand wae. Barangnya ora kalah istimewa, Bos. Heeh, grand bulus sing klasik lho, Bos. Lah ya nyeni banget. Lah saiki kan lagi usume to, Bos. Cah nom-nom ngono iki seneng klasikan. Lah barangnya ya istimewa to, Bos. Wis sik butuh kletuh, orisinil nil. Tenan. Lah nek bensin yo genah irit pol to, Bos. Ibarat tok nggo mubeng Jogja tekane Solo, seliter cukup. Lah tenan, Bos. Lah kuwi nek tok nggo ngabuburit yang gleweleng to, Bos. Motor iki kuncine gur siji, Bos. Anggere resik ngono wangun. Ngopo neh klasik ngono kae keren. Ya wis ndang ngono aku gur ning omah kok. Sak wayah-wayah gur ning omah aku. Ya wis tak tunggu, Bos ya.